tibake. Lah ngerti nek aku omong ngono kok meneng ae kowe. Nyapo wis ngomong wis mbok omongno kabeh kok. Lho, Mas yo diomongno kabeh kan awakmu minimal nun sewu nggih Mas nggih. Heeh. Minimal iki rakitang klungsu-klungsu meludu. Apa nek bandare? Oh alah bocah iki kok iso pikirane kok mesti pikiran tentang perjudian iki lho. Lah kok nudu. Klungsu-klungsu meludu iki tegese awakmu kan adoh-adoh saka Ngawi. Raketang mung sak klimah, kowe iki arep ninggali apa kanggo warga kene? Menehi apa? Kene kok Ngawi kok kene arep golek kok malah ngowahi wong kene. Lho, masyarakate ben piye ngono lho. Ben ngono ae. Alah. Tak di iki lho. Nyawane kok awet to Mas iki lho wong iki lho. Lah iya. Nyawamu Ket biyen ket saiki lho panggah model ngene iki. Panggah model ngono ae iki lho. Masyarakat tanggung mulya. Minimal dusone iki lho ben maju dikapakne, Disurung. Tukang son iki renek kabel lecet to. Arep mbok nggo apa? Nyetrung cangkemmu lho. Kok iso Ya nesu lho. ngomong minimal neng daerah Tanggung Mulya ki kan masyarakate guyub rukun. Ngenekke bersih desa, ngenekke sedekah bumi ki kan bakune nandur kabecikan, nandur keapian. Keapian. Tur saapi-apike menungsa kuwi sing piguna kanggo menungsa liyane. Nandur keapian mbah-mbah nate dawuh, sapa sing nandur mesti bakal ngunduh, sing utang bakal nyaur, sing gawe bakal nganggo. Iki mbah-mbah wis nyekel nggoceki tembung iki. Pituture mbah-mbah biyen. Sing kudu dileksanakne kok. Ah. Lolak-lolok kaya upin-ipin. Omonganmu iki lho balenono neh aku ora genah aku. Masyarakat Tanggung Mulya ki nandur kabecikan. Mergo eling dawuhe para sesepuh. Wong sing nandur bakal ngunduh, sing utang bakal nyaur, sing gawe bakal nganggo. Rungokno kupingmu. Omonganmu iki dawa ning ora kena nggo patokan. Kok iso lho? Omonganmu iki kabeh mbok pesthekno. Wong nandur bakal ngunduh iki apa? Mesti to, Mas. Ya Ora mesti to kowe Ndol. Ora mesti. Lah kok ora mesti? Lah nek dipangan wereng, lah nek terak banjir apa ngunduh? Wong utang bakal nyaur. Kancaku kae utang kok malah minggat. Wong gawe mesti nganggo. Lah iki lho, wong gawe mesti nganggo. Mesti wi. Iya, Ora mesti. kok iso? Wong duduk kubur kae apa ya dinggoni dhewe? Wong duduk kubur kae ora dinggoni dhewe, malah siranggae teko-teko arek mlumah ngene. Wah, wis repot iki karo Mas Mondol ki nuwun sewu. Kowe iki ora ngerti apa ya istilah bahasa kiasan ki gak Bahasa paham. kiasan. Mulane kowe iki ya nuwun sewu cara